Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Dumateng para sesepuh, para pinisepuh, para alim ulama, bapak-bapak, ibu-ibu, wali santri, para calon santri Pondok Pesantren Nurul Ulum Putra, segenap santri putra Pondok Pesantren Nurul Ulum. Alhamdulillah pada kesempatan pagi hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala masih dalam kondisi sehat walafiat, masih memegang teguh keimanan keislaman dalam diri kita masing-masing. Mugi-mugi sedaya ikhtiar yang kita lakukan sampai pada detik ini dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan makbulah, amal baik yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Shalawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat kita harapkan syafaat beliau kelak di hari kiamat. Mugi-mugi kita sedaya di sisa usia kita masing-masing sanggup untuk mbungahaken manahipun Kanjeng Nabi, mengikuti beliau, meniru perilaku beliau, mencintai keluarga dan keturunan beliau, sehingga kita semuanya nanti pantas ketika meminta dan mengharap syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, calon santri sedaya kemawon, imtithalul amr. Ya. Sebelumnya mohon maaf yang sebesar-besarnya, kami berdiri di depan panjenengan sedaya niki karena imtithalul amr, mematuhi perintah dari yang lebih sepuh dari kami. Semestinya yang berdiri ten ngajenge panjenengan sak mangke beliau ingkang paling sepuh ten pondok pengasuh, yaitu guru kita Kiai Haji Ahmad Sultan Rofi'i. Tetapi karena beliau memerintahkan kami untuk maju ke depan sebagai wujud kami dari yang muda adalah imtithalul amr, mematuhi perintah yang lebih tua. Karena kami masih ingat betul ketika awal kami ikut mengurusi ten pondok atau mengurusi ten jamaah luar, waktu itu diminta oleh Gus Safa ataupun oleh Gus Ali, kami ingat betul ayah kami Abuya Ahmad Suhi Dahlan menyampaikan, turutono le, selama iku apik ikutilah, turuti, karena bagaimanapun masmu iku gantine abahmu ketika abahmu ndak ada. Begitu juga ketika almarhum Abuya Muhammad Kamal Fauzi Syifa memerintahkan sesuatu kepada kami, kami tanyakan kepada ayah kami Abuya Ahmad Suhi Dahlan, kata beliau, Pak Likmu ibuyamu iku gak ono bedane. Kami masih ingat betul, Pak Likmu iku ya buyamu. Dari situ maka sebagai wujud imtithalul amr, mematuhi perintah dari yang lebih tua, beliau guru kita Kiai Haji Ahmad Sultan Rofi'i, maka mewakili pengasuh untuk memberikan sedikit nasihat khususnya kepada santri atau calon santri Pondok Pesantren Nurul Ulum Putra. Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Seperti ya tadi yang sampun disampaikan kalian pengasuh, perwakilan pengasuh putra dalam sambutan penerimaannya. Saderenge nyuwun ageng pangapunten niku wau sempat kualik, bahasane kualik, dados njenengan dereng masraken sampun diterami riyin. Nggih. Niki wau pembawa acara nggih ngapunten kualik niki ke boten-boten ketinggal. Dados menawi panjenengan ya apa iki acarane kok nggih niku wau menyampaikan permohonan maaf juga dari MC. Tadi ketika membaca boten kewaos ingkang inggil. Intinya ngoten. Dados dereng di Napa? Dereng jenengan pasrahaken sampun diterami. Tapi nggih alhamdulillah, nggih alhamdulillah. Artinya ini menunjukkan bagaimana pihak pesantren, dalam hal ini pengasuh, membuka tangan lebar-lebar untuk menerima putra panjenengan yang dititipkan kepada kami untuk dijadikan seperti anak kandung kami sendiri. Ya, karena panjenengan memasrahkan sepenuhnya kepada kami. Karena itu kami mohon dengan sangat kepada santri untuk mematuhi peraturan, taat kepada guru, kepada pengasuh, kepada pengurus, dan panjenengan sedoyo selaku wali santri, kami betul-betul meminta doa restunya. Minta doa restunya, minta dukungan jika memang nanti ke depan ada yang kurang berkenan ten manahipun panjenengan sedaya, panjenengan saged langsung berhubungan dengan baik dengan pengasuh maupun dengan pengurus. Ya. Apalagi kalau kemudian tiba-tiba nembih diteraken putrane jenengan moro-moro sampun wonten griya, lah niki kedah di cross check nggih. Ndek kono anu, Pak, ngene, anuku ilang, klambiku ilang nopo dan lain-lain, niki sampun terburu mengikuti apa yang disampaikan oleh putranya, tetapi hendaknya cross check dulu. Saged ditangletaken pengurus atau mungkin pengurus kamar masing-masing juga ada, atau langsung kepada pengasuh. Karena bagaimanapun kita semua punya niatan yang baik untuk memondokkan anak-anak kita. Nggih napa nggih, Pak? Niku wau kula ningali drama, wallahu a'lam nggih. Niku sekedar gambaran, walaupun niku wau settingan. Drama ini kan settingan nggih. Tetapi sedikit banyak itu memang yang terjadi di dalam masyarakat kita. Dari situ kami bisa menyampaikan khususnya kepada wali santri. Yang pertama, dijagi niatipun. Menjaga niat ketika panjenengan menyerahkan anak-anaknya kepada pesantren, pesantren manapun. Kalau memang niatnya belum baik, hendaknya ditoto niatipun. Terus pundi niku sampun disinggung ya. Ditangleti mondok karepe dhewe apa karepe wong tuane nggih. Terus sing dipeksa nggih. Sing model-model kados ngaten tidak ada salahnya ketika kita merubah niat kita. Jadi niatipun panjenengan sedaya titip putra putrine dimanapun tempatnya berada, niki tujuannya agar menjadikan anak sebagai bentuk tanggung jawab kita selaku orang tua yang telah diberi amanah oleh Allah, dititipi anak untuk menjadikan anak kita menjadi anak-anak yang soleh, solihah. Ya, kalau anak putri nggih solihah, anak putra nggih soleh. Kenapa kok ngoten? Karena anak soleh niki yang menjadi jaminan kebaikan kita nanti di akhir hayat. Panjenengan sedaya sampun sering mireng dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata bnu Adam inqata amaluhu illa min salas." Jika seorang manusia itu mati, maka amal ibadahnya akan terputus. Amal perbuatan, amal kebaikannya akan terputus kecuali dari tiga perkara. Illa min salas. Salah satunya adalah waladin solihin yad'u lahu. Niki monggo sami-sami diperhatosaken, baik panjenengan wali santri, apalagi santri nanti juga belajar masalah hadis tersebut, belajar bagaimana tata cara memahami hadis, belajar nahwu sorobnya, belajar tata bahasa Arabnya. Coba diperhatikan. Kula wangsuli masalah tiga niku. Kanjeng Nabi dawuh, semua amal ibadah seseorang itu akan terputus ketika mati kecuali dari tiga hal. Ya. Yang pertama adalah dari sodakotin jariyah, sodakoh jariyah. Yang perhatikan sifat atau kata sifat napa yang menyifati mak satu, sodakoh yang mengalir. Namung setunggal, yang mengalir ngoten tok. Nomor kali ilmun yun tafa'u bihi, ilmu yang bisa dimanfaatkan. Yangnya namung setunggal. Tapi sing nomor tiga, sowaladin solihin, anak solihin yang Soleh yad'u lahu, yang mendoakan orang tuanya. Wonten perbandingan, Mbak. Sodakoh disifati dengan satu kata, jariyah, pokok mengalir di mlebet si mayit. Ilmu selama bisa dimanfaatkan, ilmu apapun, apakah itu ilmu agama atau mungkin ilmu umum. Masya Allah, ten Pondok Putra menurut info selain diajarkan ilmu agama, selain diajarkan ilmu akhlak, juga ada keterampilan-keterampilan termasuk prakarya. Prakarya damel nopo. Nyun sewu, sing teng ngajeng kula niki damelane lare pondok niki, Pak. Diajari nukang kayu. Karena anak putra bagaimanapun ke depan akan menjadi tulang punggung keluarga. Wayahe nukang, wonten iki diajari nukang bangunan. Nggih sesuai minat masing-masing. Niki termasuk sing ten ngajeng kula niki, walaupun kirangan kok cepot niki kirang nggih sik maklum, sik belajaran, nggih, sik belajaran. Nggih. Tapi ya ini salah satu karya dari Pondok Putra. Ya. Niki yang perlu kita perhatikan. Selama bisa manfaat kepada masyarakat, yaitu nanti yang akan sampai kepada si mayit. Bahasane ngoten, ilmun yuntafa'u bi. Tapi yang ketiga, Kanjeng Nabi dawuh waladin solihin yad'ulah, anak soleh yang mendoakan orang tuanya yang meninggal. Nyun sewu, Kanjeng Nabi mboten dawuh waladin yad'u lahu tok, mboten ngoten. Mboten sanjang anak sing ndongakno wong tuwa, mboten. Tapi anak sing soleh sing purun ndongakno wong tuwa. Makanya untuk syarat doa itu bisa sampai kepada kita nanti yang akan meninggalkan dunia ini dari anak-anak kita. Syaratnya anak kita harus jadi anak yang soleh. Lah soleh niki wau selain didorong diajari ten pesantren bagaimana tata cara beribadah yang baik, juga diajari bagaimana akhlak yang baik. Tapi juga perlu dukungan saking panjenengan sedoyo selaku orang tua betul-betul agar anak kita menjadi anak yang soleh niku wau. Makanya kita awal kita sampaikan, nyun sewu, saestu-estu niate monggo ditata malih. Sing niate dereng bener nggih. Bahasane menawi saderenge panjenengan mondokaken putrane ten mriki, kon lek ndablek-ndablek tak pondokno lho kon. Lah sing model-model ngeten niki monggo saestu-estu dirubah. Gak wis masya kon ndablek, niat awalku koyo ngono enggak, saiki tak rubah, aku kepingin anakku jadi anak yang soleh, anak yang lebih baik daripada saya. Niki kedah ditoto. Nomor setunggal masalah niat. Keranten lek niate niki salah saking awal, niki nggih eman-eman akhire. Kalau niat dari awal sudah keliru, kalau hanya sekedar mondokkan anak karena panjenengan sumpek teng griya diganggui anake, mondokkan anak karena mungkin biaya yang dikeluarkan di pondok lebih sedikit daripada kalau dimasukkan ke sekolah favorit, niki biasane ngapunten ndak jadi anaknya, eman-eman. Makanya mumpung dereng, monggo saestu-estu bapak ibu niki ditoto dan dijaga niat yang baik. Lalu yang kedua, kita mohon kepada wali santri niku wau untuk selalu mendoakan, mendukung dan mendoakan apapun yang akan diberikan pondok kepada putra-putri panjenengan. Digambaraken niki wau lho, contoh drama niku wallahu a'lam nggih. Apakah memang berdasarkan kisah nyata napa dos pundi, kula wallahu a'lam. Sampai pamit kan modele sik ngoten. Nggih, nyun sewu. Kirangan kula tangleten Adik Ahmad. Sapa sing pengarah dramane sapa? Kurang latihan arek-arek rupane iki. Ngene awak ngene-ngene biyen di SMA yo kita ketua seni dulu ya. Saya dulu menjabat jadi ketua seni pernah teater ya. Niki Allahu a'lam apakah berdasarkan kisah nyata? Ngan patosaken kalau itu memang berdasarkan kisah nyata nggih. Sampai pamitan ten tiyang sepahe dereng boso. Insya Allah ten mriki diajari boso, Pak. Nggih, insya Allah diajari boso. Wong wangsul kita sampaikan ini kisah, ini cerita nyata. Bukan saya mendapatkan cerita dari orang lain, tidak. Saya masih ingat betul. Ketika pas kula mendhet singen sepeda kula, kula parkir ten Pondok Putra. Ketika dereng gadhah griya piyambak sareng kali Umi ten mriku, parkir ten Pondok Putra, badhe ngaos, kula mendhet sepeda. Saya menemui ada anak di depan gerbang, dodok nangis lah ini. Terus kula tanglet ten pengurus. "Cak, sopo iki, Cak?" "Lare enggal, Gus." "Apa?" "Oh, kirangan mboten purun mlebet, ketok-keton griya sayangi." Kula rayu, "Le, mlebu sik, Le. Ayo, Le, mbek kanca-kancae ndek jero." "Mo, mulih aku, mulih aku, gak kerasan ndek kene, mulih." Waktu niku. Hanya kula sanjang ten pengurus, "Tolong sampean jak mlebu, tukono jajan ndek kantin apa ya apa, rayuan ya apa, jangan mlebu, seakan bae kene ndek ketok wong kampung bengok-bengok ndek ngarepe gerbang." Ya. Kemudian saya tinggal ngaji. Saya ingat betul wajah anak itu. Selang berapa minggu ketemu saya lare ini. Ketemu saya ngobrol, "Ya boleh wis kerasan." "Alhamdulillah, insya Allah sampun." Karena saya pingin lebih jauh mengenal anak tersebut waktu itu. Kula kengken griya. "Anu Le, nang omahku Le, mari ki Le yo. Ngejak kanca gak apa-apa." "Nggih." Pun berangkat. Dari awal ketika saya tanya gayanya ngoten terus nggih mboten basa, maklum tasih awal. Mantun niku pun mulai saged basa teng griya. Cuma mboten kepanggih kalian kula. Dangu kula entosi mboten dugi-dugi. Akhirnya kula parani ten pondok. Begitu kula parani ten pondok, larene ten ngajengi gerbang. "Lho Le, gak nang omah ta iki mau?" "Sampun, kula ten mriku. Kula pun ngentosi ten ngandhap dangu." Ngan pratosaken, Pak, jawabane, Pak. Basa sedaya. "Kula ngentosi ten ngandhap dangu, jenengan mboten medal." Kula mikir waktu niku. Ngentosi ten ngandhap, ngenteni ndek ngisor suwe aku gak metu. Karena waktu itu kula ten daleme Umi, daleme tingkat satu, mboten ten panggunge. Kula mikir ngenteni ndek ngandhap iku ngandhap endi yo? "Ngandhap endi, Le?" Ngandhap niku ten sebelahe pager niku, Gus." "Ngajeng ah, ngarep ah maksud pean?" "Nggih, ngarep." Ngarep iku ngajeng, duduk ngandhap, ngandhap iku ngisor. Nggih. Tasik dereng pati anu paham. "Oh nggih, dieling-eling kali lare ini." Alhamdulillah. Perbaikan-perbaikan. Sampai suatu hari sak mantune kula ngaos Jumat pagi, terus wonten ngobrol-ngobrol kali pengurus ten kantor, kantor lama. Sehingga ten ngajeng niku kantore wonten kali yang sekarang mungkin jadi jalan, itu dulu kantor juga di situ. Di kantor yang sebelah situ, saya ingat. Saya duduk dengan sebagian pengurus. Sebelum saya masuk kantor ketemu kali lare niki. Lare niki kita ngajengi kamar. Nggih. "Ah boleh. Ngentosi tiyang sepah, Gus, kiriman." "Oh ya wis, sing apik nang wong tuane." "Nggih." Saya masuk kantor. Ndak lama orang tua si anak niki datang. Lare ini medal, dados di depan saya, artinya di depan wilayah kantor niku ngobrol, salaman kali tiyang sepahe, terus putrane sanjang, "Piyambakan mawon apa?" Lu kan genah nggih. Jenengan dikotenaken niku lho, Pak, kali putrane. "Piyambakan mawon." "Iya." "Ngasto napa panjenengan?" Bahasane. "Ngasto napa jenengan, Pak?" Napa jawabane bapake? "Kon iki apa-apaan koyo keraton ae mbek bapakmu. Biasae lek ngomong mbek bapakmu aja koyo keraton." Ngoten, Pak. Kula tenati, iki mestine bapake sing mondok iki, dudu anake iki. Nggih. Wah, anake wis genah, ternyata orang tua tidak mendukung. Kadang nyun sewu, mantun niki lek terus panjenengan diambung mantune nopo kiriman mangke, insya Allah peraturan Pondok Putra kan sama ya. Jadi mantun niki selama 40 hari ke depan bapak-bapak, ibu-ibu dereng pareng nyambangi ya. Loh, iya nggih. Jadi selama 40 hari ke depan mantun niki putra mantun dilebetaken, selama 40 hari ke depan berarti kirang langkung tanggal 40 dari sekarang ke 40 tanggal 15-an kurang lebih. Nggih, 15 kurang lebih si amoten niku kedah sabar mboten nyambangi riyin. Nggih. Mangke sak mantune niku sak kersa jenengan sambangi. Lah ketika jenengan sambangi, kalau nanti kemudian ada perubahan dari putra panjenengan, perubahan yang menuju arah kebaikan, Nggih sampun kemudian dibantah, sampun ditolak model niku wau. Ngapunten lho nggih, seumpami sakniki terus salaman kali jenengan, "Wis Pak, aku berangkat mlebu mondok." Salaman ngene tok. Terus benjing pas jenengan sambangi terus jenengan salaman diambung tangane, diambung dengkule, diambung dodoe, diambung sikile. Jenengan sampun bingung, nggih Pak nggih. Sampun opo iki dianu ngene barang mbok. Niku sebagai bentuk takdim, sebagai bentuk penghormatan kepada yang lebih tua. Jenengan mboten usah bingung. Nggih niku pancen ajarane ten pondok kados ngoten niku wau. Jadi sekali lagi, pertama masalah niat, yang kedua khususnya kepada wali santri, monggo saestu-estu selain panjenengan dongaaken putra-putranipun, juga kita minta dukungan saking panjenengan. Kita tidak mengatakan pondok kami sempurna, pondok kami yang paling baik, tidak. Tetapi karena panjenengan sudah memberikan amanah kepada kami selaku pengasuh, wabil khusus putra-putra ten pondok putra niki, putra-putranipun Abuya Muhammad Kamal Fauzi Syifa, ya kita bareng-bareng ya, karena bagaimanapun ya pengasuh Nurul Ulum niku nggih saking kalih niku, saking putra-putranipun, putra-putrinipun Umina Khofil Alifatus Zahra dan putra-putranipun Abuya Muhammad Kamal Fauzi Syifa, ya kita sareng-sareng, walaupun dohirnya yang berada di lapangan Pondok Putra nggih putra-putranipun Abuya Muhammad Kamal Fauzi Syifa, cuma Nurul Ulum kita rumat sareng-sareng sesuai dengan amanah saking mbah kita dulu pendiri pondok niki. Nah, niki kita perlu dukungan penuh saking panjenengan sedaya. Nopo kemawon mangke yang bakal panjenengan temui di pondok ataupun mungkin dari laporan saking putrane panjenengan, saestu-estu kedah cross check kepada pengurus maupun kepada pengasuh. Dan perlu dijaga betul, selain kita bagaimana berusaha menjaga dohir kita, monggo saestu-estu kita jagi batin kita. Nopo batin gini? Mana? Wonten cerita ngeten, Pak. Iki wong wangsul kita sampaikan kepada wali santri. Karena panjenengan wali santri baru, mungkin ada yang belum pernah mendengar cerita tersebut, kita sampaikan. Wonten santri dipondokaken ten Syekh Abdul Qadir Jailani. Panjenengan semerap Syekh Abdul Qadir Jailani. Seorang sultanul aulia. Rojone para wali. Santri niki mondok ten daleme Syekh Abdul Qadir bersama dengan santri yang lain. Suatu hari wonten tiang hasud, wonten tiang iri dengki terhadap seseorang yang tiang seseorang niki putrane dipondokaken ten Syekh Abdul Qadir niku wau. Karena anaknya ndak ada yang mondok, tonggone anake mondok ten Syekh Abdul Qadir, tiang niki iri, dengki. Akhirnya ganggu kepada ketika suatu hari sowan ten daleme Syekh Abdul Qadir, ningali putrane tonggone niki wau maem karene Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir mantun maem mboten telas terus diparingaken. "Entekno, Le." "Nggih, matur suwun." Lah, karena hasud iri dengki niki wau sanjang ten bapake santri niki wau. "Anake sampean dipondokno nang Syekh Abdul Qadir." "Iya." "Apa anake sampean kono koyo pitik ae. Mosok mangan karene Syekh Abdul Qadir. Koyo pitik anake sampean. Ya. Gak dimulyakno ket awal, kayak mangan sego sing genah apa, mosok karen-karen dikekno." Hanya terpengaruh. Orang tua terpengaruh. Singkat cerita, orang tua sowan ten Syekh Abdul Qadir Jailani kemudian memamitkan anaknya. Jawabannya Syekh Abdul Qadir, "Nggih, lek pancen ya napa panjenengan tiang sepahe, nggih lek pancen disuwun nggih kula wangsulaken. Monggo pun dengan beto putrane." Begitu dibawa pulang, di perjalanan putrane tanglet, "Pak, lan apa sih kula kok dipamitaken, mondok kula dereng mantun?" "Lah ya apa, Le? Awakmu ndek pondok koyo pitik." "Lho, koyo pitik ya napa sih?" "Lah, awakmu mangan jarene karene Syekh Abdul Qadir." "Nggih, niku kula pancen ngarepno niku. Ya, saya yang mengharapkan, saya sendiri sing nyuwun, mboten karepe Syekh Abdul Qadir." "Terus jarene barang awakmu lho nggih koyo babu ndek kono." "Lho, kula sing nyuwun." Karena bagaimanapun ilmu, ngapunten, kalau kita meminjam bahasanya Abuya Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Said Maliki Mekah, ya. Tiang gadai ilmu ini tidak akan ada gunanya dalam masyarakat kalau dia tidak punya semangat khidmat. Tidak punya semangat melayani orang lain. Sampai beliau Said Muhammad mengatakan, "Aku luwih seneng nang santri sing gelem khidmat daripada nang santri sing sekedar pinter." Niku ucapannya Abuya Said Maliki. Luwih seneng santri yang seneng khidmat. Lah, kula niku ten Syekh Abdul Qadir Jailani, kula niat khidmat, niat melayani, melatih diri saya ketika nanti saya keluar dari pondok, pulang ke rumah, saya bisa melayani umat. Kula latihan melayani guru kula riyen. Niku karep kula, sanes karepe Syekh Abdul Qadir Jailani. Lah, kon persiapan nglayani umat iku ngomongmu cek dhuwur men. Lha ya napa? Ngomong masalah ilmu. Ternyata putrane pinter, Pak. Nggih. Putranya pinter, semerap nopo mawon, hukum nopo semerap, hadis nopo semerap. Akhirnya singkat cerita, bapak niki nyesel. "Ya Allah, keliru berarti aku selama iki. Ternyata anakku betul-betul dididik menjadi pribadi yang lebih baik daripada saya." Dengan penyesalan, "Lek ngono le, gak sida mulih, ayo balik nang pondok." Begitu balik nang pondok, dipasrahkan malih ten Syekh Abdul Qadir Jailani. Kata Syekh Abdul Qadir Jailani, "Kula ngoten mboten masalah. Kula saged mawon nrimo putrane panjenengan. Cuma ngapunten, Pak, nggih. Sekalipun anak ini kembali ke pondok, saya ajar lagi, saya beri pemahaman, pengetahuan lagi. Cuma ngapunten, ilmu putrane panjenengan pun mandek sak menten niki." Kata Syekh Abdul Qadir. "Lho napa, oh Syekh Abdul Qadir?" "Soale nggih, ketika orang tua santri sudah suudon terhadap gurunya, terhadap guru anaknya, pada waktu itu Allah menutup pintu hatinya si santri. Cret. Dados batas ilmune nggih sak menten tok niku wau. Cara dipelajari model napa mboten saged luwih pinter malih, mboten saged pun ditutup kali Gusti Allah. Kula saged nrimo, tapi nggih siap-siap mboten saged tambah lare niki." Nggih. Niku satu kisah nyata bagaimana ketika orang tua anak suudon kepada gurunya si anak niku saged nutup keilmuan futuhnya, nutup atine si anak. Saniki monggo kita sami-sami bayangaken. Niku kalau yang terjadi orang tua suudon kepada guru. Sakniki yok nopo lek putrane panjenengan piyambak selaku murid suudon kepada gurunya? Luwih nemen malih, Pak. Lah, wong tuane sing suudon saged ditutup, apa meneh santrine dhewe suudon nang gurune, luwih nemen. Wangel, lare model ngeten iki wangel punan. Dipondokaken ten pundi mawon wangel. Nggih. Mangke niku panjenengan selaku orang tua sekali lagi nyuwun saestu-estu dukungan, nyuwun saestu-estu dorongan, nyuwun saestu-estu doa restu bagi kita semuanya. Mugi-mugi pengasuh, pengurus, guru-guru niki diparingi sehat, mugi-mugi diparingi panjang umur, mugi-mugi diparingi sabar, diparingi ikhlas, dan semoga panjenengan saestu-estu nyuwun anak-anaknya untuk menjadi anak-anak yang lebih baik. Salah satunya kula paringi pirsa panjenengan niki satu amalan nggih. Mantun niki putrane panjenengan ten pondok nglampahi kegiatan di pondok, ada amalan-amalan khusus di pondok, wiritan-wiritan, dan ini khusus untuk wali santri. Khususnya ibu-ibu, bapak-bapak nggih, jenengan lek pengen nglampahi piyambak sampun purun, Bu. "Bareng, Pak, anake wong loro kok kon nglakoni dhewe." Nggih, Bu, nggih. Mantun niki jenengan lek wangsul sampun supe, setiap putra panjenengan yang dipondokkan dimanapun tempatnya berada, jenengan fatihai setunggal-setunggal. Fatihah khusus. Khusus kayak anakku sing mondok di Nurul Ulum jenenge iki Al-Fatihah, anakku sing mondok di kono di sepanjang Gondang Legi Al-Fatihah khusus. Terus panjenengan wiritan. Nggih. Maos wirid wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Saayat niku tok. Niki lek kepengin putrane panjenengan lebih baik, menjadi pribadi yang lebih baik sesuai harapan panjenengan, niki wiritan saking Habib Ali Al-Habsyi ingkang ngarang Maulid Simtud Duror. Beliau mengatakan, sapa wong sing pingin anake. Cekne dadi luwih apik. Wis apik tambah apik. Sing gurung pati apik dadi apik. Kata beliau, hendaknya membaca ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatardo setiap hari sebanyak 102. Nggih, Bu, nggih? Ping 100 kali. Niku maose langsung nopo diselang-seling, sak kersa jenengan. Intine sehari 102. Intine ngoten. Mantun salat nopo sak kersa panjenengan, intine 100 102. Lek panjenengan sing tanglet kula jawab ngoten, lek lare pondok sing tanglet kula getno. Nggih, lare pondok alumni kadang-kadang lek kita paringi maca iki le, maca iki. Pokok syaratnya lek dikei wiritan mbek gurune, mbek pengasuhe, ojo takok ping pira. Ya, ada beberapa dulu wonten alumni ten griya, "Gus, napa Gus niki dereng napa sing niki rencang-rencang pun gadah putra, kula dereng gadah putra." Sarengane enak niki dereng gadah putra tasik wonten bojone, malah kula dereng angsal bojo tambahan, Gus, seangkatan. Ya napa niku? Ya siji usaha, Mbak, waktu niku santri putri. Siji ya wis embuh ya apa, sama lek ditakoki mbek bapake, mbek wong tuane, wis gak usah pilih-pilih, wis pokok apik diterima, manut ae wong tuane. Mboten wonten wiritan-wiritan, wakeh lek wiritan sampean njaluk lek nang aku. Napa, Gus? Wocon, syarate ojo takok ping pira. Nggih, insyaallah kula lampahi. Maca dongane Nabi Zakaria. Ya, dongane Nabi Zakaria niki saged panjenengan paringaken ten putra-putrine mangke sing dereng angsal jodoh atau mungkin yang belum punya anak, jenengan dereng gadah putu saking putrane panjenengan niku diwaos dongane Nabi Zakaria, Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi, wahai Tuhanku, la tadarni, jangan engkau biarkan aku, fardan, dalam kesendirian. Kalau sampaikan kepada santri pun kula wanti-wanti ojo takok diwaca ping pira. Dadak sing setunggal tanglet, "Ping pinten, Gus?" Langsung kula tuding, khusus gawe sampean ping 1000. Salah dhewe takok nang aku, ojo ditakoki ping pira, wis genah. Nggih. Pokok sampean rutinno, kalau bisa donga niku sesuai dengan keadaan. Sampean pingin apa sih, Mbak? Kula pingin angsal jodoh, Gus. Pingin angsal pasangan. Ya wis, carane sampean salah satunya ikhtiar. Perbanyak doa itu setiap Anda melihat sesuatu yang berpasangan. Ya napa contone, Gus? Sampean delok, sampean iki lho ndek omahku iki lho disuguhi wedang iki. Sampean delok, masuk bentuk ECJ. Lah iya, cengkir iku lho ana lepeke. Nggih? Cengkir niku wonten lepeke, masuk bentuk ECJ cuma ana gandengane. Lah kok gurung ana gandengane. Terus ya maca Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Sampeyan metu kok kene, sampean mau rene sandalan apa gak? Nggih, Gus, sampean delok sandale sampean, Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Ya Allah, ngan paringi pasangan Gusti, sandal kula lho wonten pasangane, mosok kula sik dhewe ae. Kula sampaikan ngoten. Ini sekedar contoh mawon. Jadi untuk orang tua khususnya sampun supe niku wau maos wala saufa yu'tika rabbuka fatardo sebanyak 102 setiap hari. Sampai kapan? Nggih ila yaumil kiamah. Nggih sampai lah jenengan pingin putrane dados langkung sae sampai kapan? Nggih sampai gede, sampai mati, sampai lah nggih diwaos sampai niku berarti. Nggih. Niki sebagai sangu tambahan untuk wali santri, mantun niki pun panjenengan napa nggih? Nggih niku wau salam-salaman, anak-anak salam-salaman dengan orang tuanya, pengen kudu yakin tidak ada orang tua yang menginginkan anaknya menjadi lebih buruk. Dimanapun orang tua ingin anaknya menjadi lebih baik dan pengen kudu syukur niku wau disebutaken kalian wali santri Pucung nggih, saking Pucung niki rata-rata saking Malang nggih ya. Saking Malang niku wonten, saking Jakarta wonten. Kalau ingin ngeteraken ten griya kula. Niku setunggal niku sing kuplukan ireng niku lare Jakarta niku. Terus mantun niku adike kala wingi dugi nggih. Nggih. Niki pengen kudu syukur lih. Omahe pengen cedhek diterno wong tuane kabeh. Sekedar tahadus bin nikmah kami para pengasuh yang ada di sini. Kula sak umuran putrane panjenengan sanawiyah. Saya sanawiyah di Jogja. Saya sanawiyah di Krapyak, Jogja. Dan niku mboten wonten sing ngeteraken, Pak. Kula berangkat mondok piyambak. Buya kula mboten gadah mobil wedal niku. Selain ngoten sibuk ngaos. Akhirnya kula mondok dititipaken ten Kaji Muksin Batu. Kaji Muksin Batu memondokkan anaknya, kula dititipno Kaji Muksin. Dados berangkat dhewe, nyel dhewe. Ten mriku wonten Gus Afak, sampun mondok mriku, diterami kalian Gus Afak, didaftaraken dan lain-lain. Dan selama 3 tahun mondok di Krapyak, almarhum umi saya selama 3 tahun nyambangi kulo tiga kali, berarti setahun sekali. Niku umi kulo. Buya kulo tambah nemen malih, Pak. Buya kulo selama 3 tahun nyambangi kulo ten pondok dua kali. Selama 3 tahun. Niku mawon sing setunggal niku mboten sengaja. Wonten undangan ngisi ceramah ten Semarang, terus mampir ten Jogja. Nggih. Dados nggih mboten niat nyambangi, gampangane ngoten. Nggih. Tapi nggih biasa mawon. Memang betul-betul kita dididik untuk seperti itu. Mulai lanang kudu kental, preyan ngoten wangsul ngebel wangsul ya napa mi ya wis mulih-mulih yo piyambak. Mboten wonten ceritane terus mulih ana, mboten. Diajari kendel, kayak cilik diajari kendel. Atau cara nyanyi Arema niku mboten sekedar nyanyian nggih. Napa? Apa rek lagune Arema rek? Eh? Ben biyen lek ndelok bal-balan iki lho. Kita ya apa? Sing jantan dan satria ngono iku ya apa? Niku mboten sekedar ten lambe tok, tapi dibuktikan nyata. Masuk keceng kendel kuduan. Oh, mboten namung sekedar jantan dan satria ditinggal mulih, mari ngono, mulih kaya mewek India ngono lho. Kan lanang temenanan apa gak mewek India ngono iku. Kita sampaikan seperti itu selalu. Jadi sekali lagi itu yang mungkin yang bisa kami sampaikan. Ngapunten niki bahasane senes mauidhoh hasanah, tetapi sekedar tambahan saking nopo atas nama pengasuh sebagai bekal bagaimana nanti ke depan putra-putri panjenengan ingkang sampun didapatkan ten pondok. Nggih mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi ada guna dan manfaatnya, mugi-mugi sedaya ikhtiar ingkang sampun panjenengan lampahi, tanggung jawab panjenengan sedaya kepada anak-anak ini betul-betul dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anak-anak kita yang kita titipkan di pondok pesantren manapun, mugi-mugi sesuai dengan harapan kita menjadi anak-anak yang soleh, solihah, menjadi anak-anak harapan bangsa dan semoga bisa bungahaken manah kita sedaya, wabil khusus bungahaken manahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi mekaten ingkang saged dalem sampaiaken, kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.